Hai Mas Hari. Masak lompong. Lah kapan deh masak, Lek? Niki wau tapi dereng mateng. Ampun mateng tapi pun kula godhog. Oh, kuwi ontong. Nggih niki ontong. Blendrang. Nggih. Terus lompongnya urung dimasak. Dereng kula godhog. Oh, alah. Ki jangane daun apa bunga pisang ya, ya Lek ya. Nggih. Anjane jembrek lan sarapan dereng mateng. Alah. Gak usah sarapan mahku dhewe. Sampean nang mahku tak kon mamgah no. Iki kadang nggih puran, kadang mboten nanti. Ki apa iki? Tekak tekel dhewe iki. Go goreng dik ngi. Tak koprekan. Lah, mengke pakane ayam. Ayame kathah ye. Mboten sampeyan kawan iki. Mboten kathah ayam dindone. Kayak sirut iki lho. Sirut apa? Gemas. Sampeyan nek masak nang ndi? Tang wingking. Oh alah. Ki rumah Mas Hari. Lek masak nggih endi, Lek? Niki. Oh. Niku mbon kula godhog niku kandel bumbun sok. Liwat. Niki. Tak delok. Masak. Oh, lha kuwi ontonge jek akeh no Nah, kandel kalih niki. Ki masak lompong make Mas Hari. Tak mantul tenan iki. Nggih, mateng lho ampunan jebule. Ngetim. Nggih. Kaya Mak Ros ngetim. Nggih. Lanjut lho. Nggih, karo lenga. Napa ngaten iki mboten ngoten niku? Mboten ngoten niku napa? Lah iya, lompong mandarin enak lho, Lek. Senengane Hari niki. Lompong. Lompong kata dulu. Aku mulai rawuh ngoten niku. Lah kuwi jenenge kok ora dingge, Lek, tandone air. Napa niku dereng koper ndamel. Kan wektune dereng enten. Nganu ngetokne, ono semane dereng enten. Lah isuk mau nyapa isuk mau? Mbak-mbak niku. Oh, Hari lek arep lunga nganu, gawe wangi-wangi ibuke sik. Mboten. Enggak sarapan sik lek arep lunga. Empun sarapan nek Hari lek kula dereng awang-awang nek kula anjing sarapan. Aja mendhet kula Mboten kok ae engko sore. Anggitku mulai golek gasir. Dereng. Mengke bar niki ade gasir langsung. Bar masak to. Bidal. Met nggih? Nggih wis to, Lek. Ki arep goreng bumbu. Nggih niku dieteng-eteng pun mateng. Enggak disanten. Mboten. Ki blendrange ndek iki dak bunga pisang. Terus saiki jangan lompong. Masak lompong mae Hari. Hari sing ditumbasne montor Gus Idam, digekne rumah sama Gus Idam. Terus Hari kerja sama bapak jalan kaki nggih pates munggahne pasir. Kali sak masak tahu ijo niku. Apa, Lek? Masak tahu ijo pokoke mbok dialupe mbok geli. Tahu ijo. Niku kan tahu ijo. Aku lek masak ngono iki ra tak nganu, Lek, ra tak godhog kok. Langsung tak grengseng. Disoki bumbu ngono doseng. Nggih. Kula ngaten niku wae. Pesane anu samar kula mboten empuk.
Iki gawe kayu, genine ora mempan. Bumbon iki lho. Apa, Lek? Pas bumbon iki marme. Tas tuku bumbon. Nggih. Lek aku nang ndayu lek tak tumbasne bumbon. Nggih. Titip. Heeh. Kadang kula lek tumbas teng Balajo. Ora titip tak tumbasne. Sampean mlaku teko kono? Nggih. Ya Allah. Kali hari kadang. Iki lek Hari bojone nang kene sing masak ya bojone Hari. Teh kayune garing-garing. Nggih. Sinten sing pados? Ya kula ki ambak. Loh, lah kok penak men le ngempakne geni. Nggih. Kae lomponge. Lo anu omprengmu penyok-penyok ngene nyapa le? Mah kula ompreng oke tak wehi ya. Niki ana patrek ngene nggih. Oh. Tas dipatrekne. Iki ra deseng kok gosong. Iki lomponge arep diuseng. Nggih. Iki rumahe Mas Hari iki sing buatne Gus Idam, Lek. Nggih. Ditumbasne montor karo Gus Idam. Dibuatne rumah. Jenggon adan anu lho. Halah. Heeh, tak terne ya, Lek, sampean tak barengi ya. Nggih, monggo. Engko Hari ben ngeterne bapake, sampean tak bantrol. Nggih. Budale jam piro? Kon mari elek anten halah lagi siang jam 1. Nek lah. Nggih. Kok sampai ngomong ya saurunge. Nggih. Mbak, sinten ndek ini? Asmane? Anakku to, Nggih. Intan Mutiara. Mbak Intan menjaga. Heeh. Kare kare ndek ini. Oh, heeh, resik-resik. Engko dingge ngonten. Nggih. Ben oleh duit. Nggih. Nggih, tuku beras ya, Lek ya. Nggih. Belajar masak ayo. Ayo belajar masak. Belajar masak. Kan ya ada saya belajar masak. Kok mateng. Alah padha wae, sing penting mateng dipangan enak. Nggih. Kalau mbah, terus ketek geni, masak. Kurang ketek geni, dia marang. Yang membarin. Sedangnya hari ini kok di pulau, Cina kalau itu yang mbah Cina. Tapi benar kayak mau kemajuan ini kasih ngetel. Ya ya. Pulau kadang anu pulau cek. Ketik ngoten. Lek bengi apa ya wani to Lek masak nang jaba ngene ngene. Wonten anten apa? Wani. Biasa. Biasa. Jangan ana apa. Mboten enten apa-apa. Nggih. Ini kan matang ya. Bunga pisang iki kaya ngene iki lho, sing dijangan blindrang ndek ngene iki lho. Bunga pisang iki ontong namanya, bunga pisang ontong. Blindrange Mai Hari. Jangan ontong. Benda sampai nak kayak cepat. Ora. Anjir cepat. Oh iya. Bentelane wong ical. Ya. Kawir-kawir. Iya engko tak benakne, Lek. Kan kok gosong, Lek. Mboten. Alah, ngene disyukuri ya, Lek ya. Yang penting sehat, panggah iso nyambut gawe. Aku mbiyene bakalku omahku omah nganu lho Lek, apa jenenge kae? Daduk godhonge tebu. Ya nggih.
Gaduk ngoten coba tunggah yen. Cilikane Intan karo Indra iki omahku godhonge tebu. Nggih. Sami. Nek gaduk tunggah ngene Mbah Miring jenenge. Oh iya, aku tukuku kae Mbah sapa to kae lali, aku Tukirin. Ini Mbah Tukirin. Mriki Mbah Miring. Hari kok mulai ya apa, Lek? Suka bar anu pokoke jam 3 atau jam 3. Nah, saiki jam 10 punjul, Jam 10. jam 10. Nggih. Suka jam 7. Pokoke pun wacul ngoten. Engko rada sore ra apa-apa, padha ndingi lho, Lek. Nggih, Engko. nggih. Nggih. Lomponge ra diplungne engko selak. Nggih. Ngoseng lompong. Iki jangane Mai Hari, lompong enak tenan iki empuk. Kok pun mateng. Kayak bumbune ra enak. Pokok bumbone enak panggan. Cek mesuk cek masako mungkin lawan enak. Iki bumbune leh masak iki nang buritan. Sanding apa iki sanding kayu-kayu. Kita ngombah-ombah riyen. Iya, sing penting umbah-umbah. Wo, lek bengi bumbone kek ning jero omah. Nggih, lah badane kayak nglebet. Mereka di anu kucing nawa. Iki ngolek bumbu. Nek nggih enten berkah tapi kula cegah, Mam. Oh, sapa selamatan? Nek niku iki dilitane oh, Sapa? Karti. Karti. Nggih. Nyapa tegek? Awang-awangan pokoke. Elek berkatnya ya. Lah badhe digoreng awang-awangan. Di sarapan hari. Nggih. Oh. Dewe pun goreng sego ya niki genti lewat. Lah wis goreng sego orang liwat. Mboten. Ya tak goreng enggak rasah goreng sego ngliwat ae ngoten. Hari. Nggih. Kula Oh, bapake mah bareng manut. bapake apa ya iso njupuk mam dhewe? Saged, Iso? saged. Ate sinau napa nggih saged. Eh, Nek sampai 5 nggih saged. heh? Piye? Ate sih katanya nggih saged. Napa-napa nggih saged niku. Napa dhewe bengi mau tamu tak juga nang apa mboten. Ya apa masuk angin. Iki jangane lompong diuseng kakean minyak iki toke. Eca ora. Oh, mandareca omonge. Atratan masak aneh-aneh. Dituki teri lek enak. Pencelatan terian. Kayak micin kali masako pun enak. Pencelatan masak. Terian. Kena wan enak. Tak eneke ya, Lek, sing Nggih. penting bersyukur. Nggih. Dadine bendina sing dimasak ben panggah enek. Awet. Pendak sore sampean ngetan nang Mai Intan. Nggih. Engko ben bendina ben oleh kemasukan, kena nggih blonjo. Nggih. Ya oleh titik-titik. Nggih. Niki santen iki. Hmm? Santen. Santen. Nggih.
Santen kara. Nggih. Piye tak ning ngeten iki. Larang saiki patre klopo larang lho, Nggih, Lek. 3.000. Datang ngene Bu Marmini wae. Klopo Klopo tunggal ae pinten? 12 pon. apa patre ya sakmono. Jangane lompong disanteni santen kara. Enak tenan lingko. Tak enak-enak. Sak enak-enake sing penting wetenge kisen sehat ya, Lek ya. Nggih. Ini sesuk nah, awet. Ki ampun men 3 niki ya. Wis kawan ning. Awet. Kok mboten Ki santen kara sitok digenjangan ping 4 rong tek iki. Nggih. Nek diamboni tok. Ora apa-apa ya, Lek ya. Nggih. Aku mbiyen iya. Aku mbiyen jek bakal njaluki apa ampase kambil Mbak Ayuku tak linting. Ya. Pas bakal mbiyen jek aku rong duwe anak, jek duwe anak sitok Endra. Hmm. Nggih lawuhne ampas kambil tak linting. Malah iso. Heeh. Ono lek aku njaluk, aku ndek dhuwit maneman tak lumpuk-lumpukne. Ya. Nggih gawe omah. Oh, enek pitik lek arep dingane pitik. Nggih. Ini apa nih? Goreng. Pun mantul tenane. Ya, baik. Kayune garing-garing dititik geni penak, Lek. Nggih, nggih. Sampe nak masak kok ora luwung isuk ae. Alah, anjir anu mboten mbambarian. Oh. Awang-awangan siang. Ki samarku mboten garing. Nek anjing pun mbambah pun makan masak kan beli. Iku gekne lawuh apa, Lek? Ah, ngaten mawon. Kok nek niku pake anu tasik lenggering hari dek ini. Hari iso goreng dhewe. Tasik. Ah, tani amo. Lah klambi sing penting kena dienggo. Resik. Nggih. Engko kempuken lho, Lek, blotong kok. Iki wajanan awas. Ora iso awas. Ini kangge sesuk. Boten iki mangke hari seneng nuwun telat. Oh. Manten iki pun mboten kangge santen. Masak to, Lek? Nggih. Lampenmu kuwi lho, Lek, kuwi lho lampenmu. Ndang full matang bareng. Iki matang bareng. Iki jangane lompong wis mateng, garek ngentas. Empuk. Jangan ini. Lompong tales. Dijangan ijo. Tapi lek sing ora tau gatel ya, Lek ya sing ora tau mangan. Nggih, mboten niku. Mboten? Nggih, malah mboten niku. Mboten gatel niki. Sampean ngetim. Nggih. Ih, segone ditim. Nggih. Pun mateng ae. Mateng. Mateng gek sarapan, Lek. Yahene wae meh mangan pindho. Kula kadang biasa anak andek beduk nih, kadang conten nih. Kadang lali maem. Walah. Supaya ada mangan beneran nopo. Biasa. Sarapan. Alah wis Lek aku tak sarapan tok. Nggih. Tas tok. Nggih. Cinta iki gak Sarapan sik. Golek gasir engko wae. Mangke lek ampun bareng anu. Mangke bareng golek gasir sarapan. Ya sarapan sik no. Pun mateng. Nek sik indang. Awet ngeten iki. Akas. Met.
Cuma mukbang. Gedhog banyu tawa. Ya. Kenapa mbak nggak ada pirang? Kayak pirangnya mungkin tak wangi-wangi, mana kandang minyak. Ore sangit. Ya. Mungkin tak wangi-wangi. Pasal kan. Hasil ada. Iki bar nggih ngetep nggih godhog banyu. Ya. Matang. Wis mateng. Wis. Wis. Alah, aku tak sarapan lho, Lek. Tak digono omah pisan. Siap. Oke, segone tim wis mateng. Ya keblok lah wis. Ya ndak jagongan kalian nduk. Nduk sinten? Tik. Wo rene. Nggih. Mandek dandang wah. Arep apa kono? Buka. Dandang dua wah kuningannya teh. Oh, larang lho Lek ngono kae. Nggih. Niku sani kadane mbok Mbak Irian. Mbak Atemi. Mboke Pak Atim jenate. Nggih. Darti pira Lek anake? Kale. Loro. Kempuken lho Lek selakan. Enak. Masa. Kale ngaman teh. Wis mateng jangane. Aduh, kon. Matang karek barang karek. Ati geser. Ele kayak geser. Nah, gerek segone Lek. Nggih. Iki jangane lompong wis mateng, gerek segone, gerek gorene kabeh wis mateng, gerek sarapan. Lek, lah kok rapok rasane, nak orane asin urunge. Ngatene kewon wedane napa? Yang sarapan ka? Alah wis to, Lek, sampean sarapan. Rawan awang-awang jane mengke apa jeneng pate gajet jeneng sarapan kula. Engko lek masuk angin lho, bahaya lho. Boten, kula mboten biasa masak angin. Alhamdulillah. Amin, sehat terus. Oke, amin. Tapi mboten sarapan sama dikom tiang kucing. Engko sampean sekek majikom. Iki montor leh numbasne Gus Idam, apik tenan. Iki jangan ontong diingi blendrang. Iki jangane blendrang diingi. Iki segone. Segone tem kaya aku ngetem. Terus iki sego goreng diingi. Bosak niku mboten Bosak. Terus iki jangane lompong saiki. Sampean sarapan sik. Mengke kula jeneng mam. Lah ndik iki tak gani roti iso rapok gawa piye to, Lek? Lah niku ampun kula beton. Lah kok kekne ngemper ngono lho. Tenan apa wan? Mau digani Kula beton sing tenggar. digani jajan ora digowo. Aku ra eruh wis bengi. Tenan apa? Monggo Pak Res, sarapan. Wis to, sampean sarapan. Oh, Minum auto ya iki pun Pak. Niki. Yang niki. kopi pi. Nggih. Hmm. Sampeyan mboten damel ne? Alah, gak usah wis to rasah repot-repot.